Tagak. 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 Mbok yo diwenehi tandha ben ngerti nek neng kene. Kaya tudinge Tagak. Oh, pada di sini. Lamit. Ora edan, sirah kok nggo ancik-ancik. Jugangane jero, nek ora ancik-ancik nek aku anjlok nek sikilku putung piye? Ya wis. Wah, pripun Gusti? Mati aku. Mati, jelas mati. Wah, ketemu Baladewa ora entuk nggon aku. Lho, dintekke Baladewa nggone. Iya. Ratu menungsa natanan guar bedhe manus maring jajanan sertaning bawana kuwarnya. Kok kaya ana swara. Ratune tak kedhepke ilang kok ana swara sing demimil. Cangkeme long, cangkeme. Kecekel jojo ndase nganggo nenggala. Asem ora sadar ya aku. Nanti Tagak. Iki ning sumur urung dadi. Oh, ayo ora ngerti kok. Aja seru-seru. Ora Bu. Dipunupadi. Sencaki yo klithah-klithih. Nek ketemu jejeki nenggala mawon. Pate. Udawa. Nek nyuwara atos tenan. Ya ora apa-apa. Njagi, wonten dawuh. Goleki grumbul-grumbul ki ditileki. Gubuk-gubuk ki diglimangke. Mbok menawa ndelik ning kono. Nggih, sendika. Kecekel aja diawi urip. Pateni. Iki. Pripun? Deg-degan mboten sampean? Aduh, lu mati aku. Deg-degan kula wit ratapan kok. Mula ampun nyuwara sing seru-seru. Nendi? Ketemu Hajar. Kok dadi iso ilang ora ketok wonge. Kuku karepe dhewe. Wis do ngalor kabeh kita iku. Ha iya. Soale ora. Kuku ngopo? Udawa ki nyecek tegesan ning ndasku wae. Gek rokoke kretek. Mak kritik. Barokku mateng, Gok. Arep tak icipi po? Setyaki, wonten dawuh. Kaya ana swara ning kono. Padosi mawon. Oh, keser